to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. Going to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. I'm so Pemirsa miris, saksi perundungan kembali terjadi. Mengakui adanya perundungan atau bullying terhadap salah satu anak. Ing jaman saiki akeh banget kasus bullying. Akeh bocah sekolah sing ora ngerti artine temenan, saka persahabatan lan rasa hormat. Ono sing seneng pamer, ono sing seneng guyu, nanging ora sadar yen omongan lan tumindake bisa nyakiti ati wong liya. Ing sekolah sing katon ayem, ana sawijining bocah sing dadi bahan olok-olokan amarga penampilane prasaja. Nanging sapa ngerti ing balik kesederhanaane ana ati sing kuat lan tulus. Dok, loh, iki Rara gak sih ada murid anyar sing teko pindahan toto SMA 57 Cermeh? Bu, Dok, kenapa kok gak sama kelas saya? kula kelas sedasa 6 Bu. Kula boten ngertos kelase. Ya wes bareng ibu, ayo nak kelas sekolah 6, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Murid, di kelas 10 niki kita kan murid anyar. Sadurunge ayo kenalan dhisik, kalian kanca-kancaku. Kenalan dhisik. Kepalaken nama kula Rara Punya saka SMA Negeri 57 Cermeh. Salam kenal ya kanca-kanca. Ayo lah, nama gue nak diri kita. Anak, sadurunge mulai pelajaran, dibabnya dhisik yo. Aisyah, Aryo, Bagas, Nita, Rara. Ayo dibuka dhisik bukune, sadurunge mulai pelajaran. Iya, saiki ADW pokoknya bab 3 yaiku transformasi geometri. ADW pokoknya bab 3 yaiku transformasi geometri. Rumus transaksi yaitu A XD pangkat AB pada A XD ditambah A B sama dengan A aksen buka kurung X plus A Y plus B tutup kurung. Kalau ngene lebih tambahan Boten enten Bu, sampun paham. Nyuwun kawigatosanipun para putra, swanten bel sampun kapireng. Putra-putra kepareng ngaso medal saking kelas. Terus dari istirahat, Ibu tutup ya pelajaran matematika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aisyah, istirahat, tekane saiki.
Apa sih awakmu kok jegang aku? Kamu ngomong sih, jalannya. Apa? Gak seneng kan? Terus ayo tak kantin lagi. Ya hari iki, terus gak usah nak kantin. Mau jajan dhek ae. Halah gak apa. Ojo weteng puluhe, aku ora nggo bekal. Halah urusan kudu hakmu. Ya wis lho urusanku. Kamu gak oleh ngomong sesuatu dengan bukti apa? Halah gak marah kan ada bukti. Ada itu si Amir, gak teman-teman. Seket dino pertama wis dipilih. Apa maneh dino meneh ya? Apa aku ngomong bututi ae ya? Hari ini pelajaran apa yo? Geografi gak sih? Iya toh? Iya. Ya wis saya nang kelas saya. Iku Rara gak sih? Apa iku arek? Nangis gak sih iku arek? Ayo parane ayo. Ayo jebaran. Ano apa ra awakmu nak gini kok ket mau meneng ae. Enggak masalah ta? Gak apa-apa gas yo. Mau bakal seru, jare awakmu dibully karo Aisyah. Iku bener ta? Iya bener, tapi aku ngomong nih Bu Tuti. Apa gak usah wedi ngomong, tak elang kamu nak bututi ta. Sawedi, wis ayo gak apa-apa ngomong nang bututi, cek bututi ero. Ya wis ayo nang bututi saiki bareng-bareng. Boleh ana bututi gak apa-apa ngomong wae, gak usah wedi. Iya. Apa? Loh, Nek, ayo sini sih longgo-longgo. Bu, nyuwun pangapunten. Kula badhe nglaporaken. Rara wau ing kelas dibully kali Aisyah. Oh bener loh, coba ceritano. Ayo lo saiki coba ceritano ya apa ceritanya. Kula wau badhe teng kantin bareng wonten kula dijagang kali Aisyah. Bareng wonten kula badhe teng kelas wonten Aisyah lan Nita mendhet jajan kula. Ya wes saiki Bagas sampe Aryo tolong celukno kita ambek Aisyah yo. Nggih, Bu. Lho iku Nita mbak Aisyah leren kono. Ayo deparan ayo. Ayo. Ana apa gas yo? Mau awakmu diceluk Bu Titik nang ngarepe ruang guru. Saiki awakmu dinteni. Ana apa kok didelok Bu Tuti? Mbok, kene ya ora ro. Wis tak aja bakaran ono wae. Tangsa ana Bu Tuti. Iya ayo. Kene mak kelas. Wonten apa Bu Tuti? Lho, mrene ibu arep takon rene. Longgo-longgo. Apa bener mau awakmu arek loro iki ngebully Rara? Kok meneng ae? Ayo dijawab dong. Nggih Bu, leres.
durunge ibu takok niku lakon Allah napa becik? Lakon Allah. Ya wis lek ngerti iku lakon Allah apa kok lakoni? Ya wis saiki awakmu jalan sepura narana yo. Ya wis ayo jalan sepura Lah sepurane ya awak dhewe wis mindak elek nang awakmu. Ya ora apa-apa, tapi yo kudu lalu-lalu ya. Ya wis wis yo masalah wis rampung. Saiki wis damai yo arek telu niki. Ya wis lah ini kan enak rukun kalau masih tukaran sesama konco. Ya wis ayo ra nak kelas bareng. Ya ayo ra. Pun Bu, kula badhe pamit balik teng kelas nggih. Nggih nak.